Sampean percaya ta lek ana wong kerasukan? Ya aku percaya ae, Mbak. Iya. Mosok sih, Mbak? Mosok sih lek aku lo gak tau percaya lek ana wong kerasukan ngono iku. Iso ae wonge acting, ya kan? Lah apa kok iso ngono? Soalnya aku iku Mbak Yu, saumur-umur iku gak tau ngerasakno kerasukan kayak kelebonan barang halus ngono Mbak Yu, gak tau. Sik ta, sampean duwe cicilan omah ta gak? Duwe, Cicilan motor. duwe, Cicilan kompor. duwe. Ya Bener ae. pantes ya Mbak Ya, gak tau kesurupan. Soale wong kesurupan iku ngeleboni wong sing pikirane Pikirane kosong. Lah wong sedangkan sampean kakean cicilan ya setane wedi to Mbak arep rasuki. Iya, kakek utang. Jadi pikirane iku gak sempet kosong. Pikirane sampean kebe, dadi setane arep mlebu iku maju mundur. Ya pikirane ya apa bayar utang, ya apa bayar utang. Iya. Ya bener, ya enak ngono sih, bener ngono. Dadi pikirannya kena digawe pekerja. Lah timbangane kerasukan demit engko tambah medeni wong. Nah iyalah, ngono jare gak percaya. Nah, Lah ancene gak percaya aku gak tau nglakoni. makanya apa coba dikosong nih tak pikirane. Ya gak iso sih Mbak Win kosong aku bedino mikir. Apa iki ya utangku mau lunasi ya. Dadi kan aku kan Waduh. kosong pikiranku ya kan. Iki tambah beban nang aku lah aku Mbak Iya. Ijo. Heeh.